Wong ning omah tak tinggal kok ya. Ah, kayak Mas Kumis. Kowe jare seneng karo wong sing kumisen. Kayak Mas Kumis. Nah, kayak parane. Pak, nggo keri-keri Pak. Lah aku keri-keri. Mulane jare Mbak Aini kumisin Mas Baza ora le cukur. Oh iya. Nggo keri-keri ben cekek-cekek. Ala keri-keri. Ayo Mas. Sing endi Mas? Ayo. Rasa dina campur sari. Gimana? Mau nyanyi? Oh, ayo mau minta disanding. Akan biru rambutnya awakku mikir bojo loro sing kalau disayang sing tuwa kuat ora Mas? Sirahmu ora bisa turu. Andhap tresno uga andhap wektu. Mikir butuhe, mikir belajare. Gur saiki bingung atine. belum dina mulai ana selendino bali kene Ayo yang lain goyang dong. kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya Kanggo bojo sing enom. Matur Mas siapa ini namanya ini? Mas Roman. Apa? Kamu sih ketaruhan kamu sih. Beda. biru lampune disco awak
matur